Yesusku, cahaya
Sugeng dalu salam patunggilan Bapak Ibu lan para sederek tansah ginanjar sehat lan binerkahan Pangeran Allah. Suwawi sareng-sareng kita lumebet wonten ing pangibadah brayat. Sareng-sareng ugi sakmangke kita sidhem lan ngungelaken saha ngraosaken pengaken ingkang pekaten. Pangibadah kawula ing dalu sakmangke kalam awit saking kapitadosan kawula dumateng paduka Allah. Allah Maha Luhur ingkang nitahaken langit lan bumi, ingkang setya nganti lan paring pangrimatan wiwit rumiyin mila ngantos dugi sapriki malahan ngantos langgeng. Amin. Seramat lan tentrem rahayu ingkang pinanganipun saking Gusti Allah Sang Rama ing dalem Sang Kristus muga tumrah marang panjenengan sedaya. Bekja sanget Bapak Ibu tuwin para sederek pasamuan bilih ngantos sapriki Gusti Allah taksih kepareng maringi gesang lan ngopeni pigesangan. Pangibadah sakmangke wujuding panjenenganipun Gusti nglatih kula lan panjenengan murih tansah gegayutan gesang boten ijen ananging gesang tansah gondelan panjenenganipun. Wujuding gondelan utawi membangun komunikasi punika boten namung sarana obah gerak ananging ugi sarana basa. Kathah wujuding perangan basa lan sakmangke kawula badhe matur wonten perangan basa ingkang kasebat pasemon utawi analogi utawi analogal. Artosipun tembung punika ngartosaken boten jibles sami ananging ugi boten benten saestu. Contonipun tembung pangon, pangen. Gusti Allah pangon pangen kang sejati. Mboten ateges Gusti punika terus roweng-roweng beto mendo. Mboten. Artosipun Gusti lan panguwaos saha sehipun kapasemonaken kados dene pangen ngopeni momong lan paring pangayoman dumateng para mendo. Mekaten ugi kula lan panjenengan para mendo mendanipun Gusti kautus murih tansah sumuyut tut wingking dumateng panjenenganipun awit mendo saged pados pangan piyambak ananging sang pangen punika ingkang kagungan pesten kacekapan. Kitung pasamuan Jawi angka 103 kita pujaaken padha sepisan lan kaping kalih. Satu
Monggo kita ndedonga. Saestu kawula rumaos bingah manah lan nyawa kawula Gusti Allah. Awit pangrimatan Tuhan saha panganti boten putus ing padintenan ing sadingenan. Ngaturaken bekti kawula wujuding pangabekti brayat. Sawetah sumangga paduka Allah Sang Roh Suci ingkang nguwaosi murih boten ngloho ananging malah sembodo ndawahaken berkah tedaning nyawa karohanen kawula awit estu sejatosipun gesang mboten namung perkawis wantah raga ananging ugi jiwa lan nyawa. Pamuji ngluhuraken asma paduka kunjuk wekdal pikiran lan kawontenan anggen kawula sidem sumuyut ugi kunjuk wah malih telenging manah kawula kabikak nedya awit kawula ngorong sabda kawula cawis lan sumadya sumangga paduka paring pangandika. Pangandika Tuhan lumantar kitab suci punika tuntunan gesang ingkang murukaken gesang nggesangi tumuju kawilujengan. Awit gesang sak mangke ing alam donya kedah kados pundi kawula ngupadi leres lan cecek kalian karsa Tuhan murih sedaya lelampahan gesang dados sangu gesanging ing delahan gesang kalanggengan kasuwargan. Ing dalem Sang Kristus Yesus pangin kawula ingkang sejatos kawula nedya sumadya nampeni pawartos kasuwargan. Amin. Pangandikanipun Gusti ingkang kita tampeni taseksenipun kitab suci kitab Jabur bab 23 ayat 1 ngantos 6. Firman Tuhan yang kita terima kesaksian dari kitab Mazmur pasal 23 ayat 1 sampai dengan 6 dalam terjemahan LAI berbahasa Jawa. Demikian firman Tuhan. Gusti Allah iku pangin kang utama. Mazmur anggitane Prabu Dawud. Sang Yehuwah iku panginku, aku ora kekurangan apa-apa. Aku diplegungake ana ing pangonan kang akeh sukete. Aku digiring menyang ing banyu ing panggonan kang tentrem. Nyawaku diayemake sarta dituntun ing dalaning kabeneran marga saka asmane. Malah sanajan lumaku ana ing jurang pali menganing pati, aku ora wedi marang bilai. Margi paduka ingkang ngandhi kawula, teken paduka, saha lantaran paduka punika sami nglipur kawula. Paduka nata pasegahan kangge kawula wonten ing ngajengipun satru kawula. Sirah kawula paduka jebati kalian lisah, tuwung kawula kebak mancep-mancep. Bekjan lan kadar mentok ingkang badhe ngirit lampah kawula salamining saha kawula badhe manggen wonten ing maning Sang Yehuwah
ing salami nipun. Amin. Kula badhe ngambali pamaos ing sabda kala wau ing ayat sepisan kalih 3 lan 6 mekaten. Sang Yehuwa iku pangenku, aku ora kekurangan apa-apa. Aku diplegungake ana ing pangonan kang akeh sukete. Aku digiring menyang ing banyu, ing panggonan kang tentrem. Nyawaku diayemake, sarta dituntun ing dalaning kabeneran, marga saka asmane. Amargi namung kabegjan lan kadarman tok ingkang badhe ngirit lampah kawula, salaminipun gesang. So kawula badhe manggen wonten ing padalemaning Sang Yehuwa ing salaminipun. Mekaten Bapak Ibu lan pasamuan, pangandikanipun Gusti ingkang kita tampeni lan rahayu ingkang tansah ujar ajar telatos nampeni lan nyinau pangandikanipun Gusti, malahan linangkung rahayu ingkang ngelampahi gesang kados ingkang dipun kersakaken Gustinipun. Patunggilan ingkang kinasih, kula lan panjenengan punika manungsa ingkang dipun titahaken Gusti Allah. Manungsa ingkang dipun titahaken jangkep boten namung uga rampe raga, uga rampe kasukman, malahan ugi uga rampe babagan rasa. Kita diciptakan Tuhan amatlah lengkap, tidak hanya berkenaan dengan hal fisik, hal rohani, melainkan juga kejiwaan atau rasa. Perangan-perangan kala wau nggadahi gandengan lampah piyambak-piyambak. Contonipun perkawis rasa. Perkawis rasa punika gandengipun rasa sisah, rasa bingah, rasa ngat, makantar-kantar, rasa pepes, rasa sumelang, lan salajengipun. Ibu bapak lan pasamuan, raos sumelang atau rasa khawatir, raos sumelang punika limrah. Awit sampun katrangaken ing inggil kula lan panjenengan punika manungsa ingkang nggadahi perangan rasa. Ananging raos sumelang ingkang limrah ingkang manusiawi punika dados awon, dados lepat, dados salah bilih ngantos murukaken kula lan panjenengan punika semplah. Rasa khawatir itu manusiawi, sebab khawatir adalah produk mekanisme merespon sesuatu. Tetapi rasa khawatir menjadi salah apabila berujung keputusasaan. Waosan dawuh pangandikanipun Gusti ingkang kita tampi saking kitab Jabur bab 23 punika asring sanget kita pirengaken, kita waos, sok-sok nggih kita damel status handphone, WhatsApp. Gusti Allah iku pangen kang utama. Para sederek, waosan kala wau kiyat sanget. Boten namung perkawis ukara ing sabda, ananging awit perangan sabda kala wau
wujuding paseksen rohani, paseksen iman saking Prabu Daud. Firman ini terasa kuat bukan karena pengkalimatannya, melainkan buah refleksi kesaksian iman dari Raja Daud. Prabu Daud pribadi ingkang misuwur, pribadi ingkang agung, pribadi ingkang jangkep lampahing gesang. Kalebet mboten namung nate dados raja, ananging nate dados pangen. Pramila Daud ngraosaken kados pundi Gusti Allah ngopeni nata meranata gesangipun. Kalian Prabu Daud dipun gambaraken kados dene pangen momong para mendanipun. Nah, saking cariyos ing ngajeng kala wau kita saged nyelaki ingkang dados karsanipun Gusti lumantar ayat 1 kalih. Sang Yehuwah iku pangenku, aku ora kekurangan apa-apa. Kados dene pangen-pangen ing tlatah Israel, Daud ngalami yen dalu nunggoni wedhus-wedhus mendo-mendo, enjing meruput medal rumiyin pados panggonan sing cekap kalian cacah mendo. Lajeng wangsul dateng kandang dipun bikak, para mendo dipun gurak, dipun colaken, dipun tuntun tumuju papan ingkang kalian pangen, sampun dipun tingali, sampun dipun ukur langkung rumiyin. Pramila mendo-mendo ingkang medal saking kandang, mendo-mendo ingkang normal, gadah suku, gadah nun sewu cangkem, gadah meripat, gadah pikiran milih suket, saged mangan piyambak, saged ndugeni pados suket piyambak, ananging pesten cekap punika estu namung gumantung saking pangen. Pangen ingkang langkung rumiyin nyumurupi perkawis-perkawis ing ajeng kala wau. Mekaten ugi pengakenipun Daud ing ayat kalih, aku diplegungake ana ing pangonan kang akeh sukete. Diplegungake, tembung diplegungake atau kosakata diplegungake itu dihantar dalam keajaiban. Mustahil bagi domba-domba, tetapi karena berkuasa sang gembala mampu membawa di luar akali para domba. Diplegungake ing pangonan kang akeh sukete, ing pikiranipun para mendo suket punika kirang, ananging gandeng kuwaos lan sih susetyanipun sang pangen kaplegungake ndadosaken cekap. Lan malih aku digiring menyang ing banyu ing panggonan kang tentrem. Waosan kala wau ugi wonten tembung banyu. Toya punika gegambaran gesang. Tiang saged boten nedha, ananging tiang punika boten saged boten ngombe. Badan kula lan panjenengan punika 70% langkung punika saking cairan. Pramila dawuh aku digiring menyang ing banyu ing panggonan kang tentrem, artosipun Daud
ingkang gambaraken piyambakipun mendo lan ugi pangin kangge mendo, nggadahi paseksen pilih Gusti Allah mboten namung ngopeni tata wareg ing tedan, ananging langkung lebet malih tata gesang, gesang ingkang murukaken tentrem. Tentrem punika mboten mesti sugih, tentrem mboten mesti jabatan. Kosok wangsulipun tiang berjabatan, tiang sugih, tiang omah-omah saged mboten tentrem. Lah ini. Nah, Ibu bapak lan para sederek, pungkasanipun ing ayat 6 Prabu Dawud nggadahi paseksen amargi namung kabegjan lan kadarman tok ingkang badhe ngirit lampah kawula salamining gesang, saha kawula badhe manggen wonten ing padalemaning Sang Yehuwah ing salami laminipun. Prabu Dawud nggadahi keyakinan paseksen Allah mboten namung paring tedan, mboten namung paring ganjaran tentrem, ananging malah Allah sampun cawis lan mujuti prajanji ngenani gesang ing selaminipun, gesang ingkang manggen ing padalemanipun piyambak nggih punika kasuwargan. Lah Bapak Ibu lan pasamuan, gesang kula lan panjenengan sedaya, gesang tiang ing sak Indonesia kalebet sak donya meh 270 negari, sak mangke saweg tinempuh pagebluk wiwit Maret sedaya kemawon ngupati murih saged tetep eksis, murih saged tetep nggadahi slamet lan saged obah netukaken gesang. Raos sumelang, raos kawatir punika manusiawi, ananging raos sumelang ingkang malah ndadosaken semplah punika salah sanget. Langkung-langkung jer kula lan panjenengan punika mendo ingkang kagungan Gusti Allah, Allah ingkang kuwaosi ing pesten, kula lan panjenengan ingkang dipun paringi modal utawi potensi diri kados pundi njagi, kados pundi nata, kados pundi nutukaken gesang, lan panjenenganipun ingkang paring pesten slamet lan cekap. Kados dene Dawud ingkang nggadahi paseksen bilih Gusti Allah ingkang kados pangen ngopeni mendo, Gusti Allah ingkang ugi mboten namung nyekapi tata wantah kula lan panjenengan, ananging paring tentrem. Kuncinipun kados pundi kula lan panjenengan ngraosaken bilih dipun plegungaken. Kuncinya bagaimana kita mensaksikan karya Tuhan yang melampaui akali saya dan saudara. Tanpa keyakinan seperti itu, kesombongan rohani justru yang terjadi. Pungkasanipun Bapak Ibu lan para sederek, estu kados dene paseksen Dawud namung kabegjan lan kadarman tok ingkang badhe ngirit lampah kawula salamining gesang, lelampahan kados punapa ta kemawon ingkang kula lan panjenengan tampeni sauger taksih kalian panjenenganipun Gusti Sang Pangen sejati, tamtu kula lan panjenengan tansah manggih bejo, mboten namung bejo sak mangke, ananging malah kabegjan ingkang jalari tansah katuntun ngantos ing gesang dumugi delahan, dumugi kasuwargan.
Sugeng dalu sugeng nglajengaken gesang tansah katuntun ing rahayu, tansah paring lan kaparingan pangayoman. Jer kula lan panjenengan panci mendo kagunganipun ingkang sampun katebus ing dalem Sang Kristus. Sugeng sinau gesang. Amin. Kidung ria setunggal atus sekawan dasa gangsal. Sareng-sareng kita ndedonga syafaat, sumangga kita umarek lan ndedonga. Matur nuwun Rama kasuwargan, dawuh lebet agung ingkang sampun paduka paringaken malih pasinaon ngenani pasemon pangen paseksanipun Prabu Dawud lan ugi paseksen kawula para mendo-mendo Tuhan. Lumantar sabda kawula nyuwun dumateng Tuhan kepareng tansah kawula ngraosaken panuntun paduka, tansah kawula paduka sagetaken ngakeni lan saos panuwun syukur lan sumarah dumateng Tuhan lan pungkasanipun ajar setya tut wingking paduka. Haleluya. Kawula aturaken pisungsung ingkang sampun kawula kempalaken. Kawula aturaken dumateng paduka lumantar pasamuan
wujuding raos syukur, wujuding sumarah kawula, lan ugi wujuding piranti bukti bekti tanggel jawab kawula pribadi ingkang sampun paduka wilujengaken, pribadi ingkang paduka utus lan pinitados ngelajengaken timbalan, lan wujuding gereja saha pakaryan gereja punika asta tuan. Kasucekno pisungsung Gusti, kasucekno niat manah pikiran ingkang misungsung, rerupining wujud pisungsung punapa kemawon pantesa lan lulusa dados piranti anggen kawula manembah. Kepareng kawula dongaaken sedaya kemawon warga pasamuan mligi ingkang sakmangke mangun pangibadah sae ing griya-griya, sae ing kamar ing griya, sae wujuding pontro-pontro alit binerkahana tansah Gusti, tebih saking sakit, celak kalian sehat lan santosa raga, cekap pesden rejeki lumantar pendamelanipun piyambak-piyambak, kalulusno sekadaing pangangen-angen pepenginan lan punapa kemawon ingkang saweg dados rerantaman manahipun jer anggenipun ngupadi sumangga paduka barokahi. Ndongaaken bangsa lan negari, bangsa Indonesia maju ing pengetan dinten kamardikan 17 gangsal taun. Kawula ndongaaken para pemimpin kawula, ndongaaken kawontenan lan ugi kalajengan bangsa murih Bhinneka Tunggal Ika Pancasila, keragaman keniscayaan tetep ngantos lestari kados dene para pahlawan ingkang sampun merjuangaken toh punapa kemawon. Kawula badhe wangsul, kawula badhe bibaran, kawula badhe mungkasi manembah ngaso tilem sedalu, kawula pasrah titip bondo donya kawula, jiwa raga lan nyawa sae kawula pribadi, sae pribadi ingkang kawula tresnani, sae ingkang kempal kawula, sae ingkang mbok pilih saweg tebih panggenanipun kalian kawula. Kaluhurna asma paduka Allah ingkang ngirit lan nganti pangibadah, Allah ingkang ngirit lan nganti pangibadah wujuding gesang padintenan. Amin. Kidung pasamuan Jawi 150 gangsal songo. Sang
kita ngener pikiran manah, ngener dumateng Gusti Allah lan lumantar abdi. Panjenenganipun kepareng babar berkah, swawi kita tambeni mekaten. Gusti Allah Sang Rama sumbering gesang, etuing berkah, tansah berkahi kita kabeh kagunganipun pribadi lan brayat-brayat mendo mendanipun. Gusti Yesus Kristus juru kawilujengan, juru pangen sejati, ngekahaken kapitadosan pangajeng-ajeng. Allah Sang Roh Suci Sang Padang madangi gesang, nuntun gesang, nyekapi ing sadingah gesang betah ganjar tentrem rahayu marang kita sedaya umat tetebusan dalu sak mangke ngantos pungkasan gesang malahan tungkap yang delahan kaswargan. Amin.